Ngertika palakuran Kanjeng Adipati wasisipun para kanca pira pradonga saking Karanganyar ingkang tekun-teken mersudi adinahing kagungan boten supen repen kapetik saking surat Ibrotomo minangka tepo palupi ugi sarana pembangunan jiwa. Syukur-syukur tumenggung sumuhat pantau mingkar mingkuring angkara tegese kanggo nyingkirke bab-bab sing ora becik akarana karemati sini tegese kesurung daya pangaribawane momong putra wayah sinau resmi hidup tegese kembang mau kan pokok kanti lelandasan keindahan sinubo sinungato tegese kedawu kagawe karipto kanti kedungan kang manis edi peni abinggung edi peni uwi tegese keluhuran keindahan yen abinggung pitutur kebajikan melih ketertarto pakat ngilunggung uwi supaya sebaring ulangan kang becik kang tumraping tanah Jawa agomo agame ngaji kanthi rasa agomo oleh padang supaya urip luweh ana pangarah-arahe saiki sliramu tumenggung sumahyama para pranapa sing bakal sira aturake inggih kula badhe ngajengaken sabtu pangandikanipun Kanjeng Patih Handoyo Negra bilih Wonogiri menika para kawulipun sami gumreget gumregut gumregah kapitik ing pundi papan menika sami budidaya murih undhaing wulu wektu makmuring bebrayan dhumateng piyambak tumenggung. Nggih. Wonten kula kirim menika kula adani pelatihan damel bakso. Takmi menika warata kula kawula Wonogiri pun di papan sami sadyan bakso takmi laris. Iki saking Betawi, Semarang, Bandung, Surabaya wonten sak leripun stasiun Serowot wonten setiap saking wonten yang sadyan bakso Wonogiri syukur-syukur bisa gue mau gelem nyambut gawe gitu ya murih undaing kemakmuran nggih menawi teknologi Wonogiri nggih sampun mempeng atus pangandi kalipun Kanjeng Tropatih pilih telatah Baturutno Wonogiri Sukoharjo Solo sakmenika sampun kabangun rel sepur sak stasiun pun mila kadang-kadang pengrawit menika ugi sami mempeng nganggit retan gending Nepa sepur kuto wiwet ganeso Apa-apa, menikah sepuluh kalau masuk di Mogok.